Kangen ora guys karo jajanan jaman SD mbiyen? Ono siji rekomendasi saka Tribuners cocok go hawane sing lagi panas-panase. Jajalan es potong goreng ning alun-alun Karang Anyar. Iki utuh es digoreng tenanan lo guys, tapi es potongnya dicelupke ning coklat ben warnane kaya bar digoreng. Rasane macem-macem, ono alpukat, jambu, tekan durian. Dijamin rasane jos. Soale es potongnya digawe seko buai langsung, utuh seko perasa buatan. Regane mung 3.000 rupiah. Tertarik guys? Coba komen, opo jajanan favoritmu jaman SD? Kangen ora guys karo jajanan jaman SD mbiyen? Ono siji rekomendasi saka Tribuners cocok go hawane sing lagi panas-panase. Jajalan es potong goreng ning alun-alun Karang Anyar. Iki utuh es digoreng tenanan lo guys, tapi es potongnya dicelupke ning coklat ben warnane kaya bar digoreng. Rasane macem-macem, ono alpukat, jambu, tekan durian. Dijamin rasane jos. Soale es potongnya digawe seko buai langsung, utuh seko perasa buatan. Regane mung 3.000 rupiah. Tertarik guys? Coba komen, opo jajanan favoritmu jaman SD?